Tintengane panjak kalungkungan duduan gendermu. Ngarep ruwat. Mas aku iso luwes. Okay. Sabar bengi nyawa jenggleng Mas Lempok. Iya. Jasno. Kendangane ya sak jose. Aku. Endi bojoku nggih? Ana kene. Pake. Apa dipangan garangan, Mas, bojoku? Oh, tak kira pengen pangan garangan. Kana. Kancane anu Den iki, sing mangan pitik ka podhe kae? Oh, telo. Garangan. Oh, garangan. Tak idere nek badhe jok wong loro ana gelas e nek ketele, gelo ketele nggo. Nah. Lah ketel mau metu dhisik gelas urung enak. Ko. Ko. Tuh ta. Nah. Dik cekli ngaten iki bu bojo kula. Ha ngaten iki. Ngaten ngomah ngaten iki. Juampe itu pola jam songo ke motor. Wah, jajan turun lipus kayak sholat gugahane angel. Iya, wayahe sholat anu. Wayahe tahajud malah. Iya. Ngorok iki nglindur bakso prana iki lambemu ku ya. Waduh. Ditanya kula jublak teh. Wah, wow, meneng. Iya. Iya. Karo sapa? Wong jumujeng gak ngisor agung iki lho. Waduh. Kok anu teh putah dhek tak kira. Lho blambang lho tak kira ngopo tibake teh putah. Tak kira malah nek uyuhe gareng. Wah, kok ana isine belas. Gareng. Kakang Tete. Tete. Aja bengeng nek. Oh, nek ngale nek dipangan Tete. Bu, jenengan iki video napa foto? Lah, jenengan video nggih bojoku nak dumuk muni. Tak col ke? Tuh meneng. Iya jan. Awan. Iya kak ya. Cucu. Karena kok gereng ya dia kalau tete wae. Iya. Tete wae. Kam. Iya. Kambing. Pas. Pas pas. Mbak Suki. Panten dawuh. Iki mau sangka ketua Sinomen. Iya, Sinomen. Nyuwun lagune nonton wayang. Oke. Okay. Nonton wayang? Iya, kok diaturke. Nggih, okay. Nonton wayang nggih kajengnya mboten nggih kajengnya apa dipaksa kok. Wah, ayo. Ora mang jaluk lagu. Lagu tak kira ndelok wayang domo. Iya. Kok bar caping gunung diaturke. Oke. Okay. Oke. Okay. Yeah.
ngesakne bojoku lho Bu. Bosok propirane Bu. Lah kowe kok. Gese iki ndongakne kersane awake sehat yo Bu. Mosok nyuwun ora gur nyuwun dhuwit lho. Nyuwun donga yo iso lho. Ndongakne bojoku lah nggih Bu. Mugi Bu kula ngetok sik enom nggih Bu kula. Nggih. Matur nuwun lho Bu kanca SD kok ya. Sapa? Iki. Weh karo kowe kanca mak gede bukan. Lah kae bojone nom mak kowe bojomu tuwa. Jenengane iki aku demo iki ketangkep hansip lho Mas. Oh alah. Kan aku lari-lari sore. Kok iso lari-lari sore? Iya lari pagi ora enak lari sore. Aku kesleo sikil kok durut dinethek anggrek iki. Hooh. Lah dikira diapa-apake. Lah dipurut nganggo minyak kayu putih. Lah lah lah. Tangane ngremet munggah nang kantor PKK. Eh alah. Sidane konan Pak Hansip ditemokke anak-anak siji ora enak ndase. Lho critane. Oh ala. Ya kaya ngono wis polahe kolong sing ku ya tenanan. Panas. Mungkin lagunya nonton wayang api perang gitu. Panas hujan aling-aling capek gunung. Oh iki tekmu dhewe bareng kok sing kok anu ki nggon kono wae. Marahe mari ngelak, Mas. Wis ngono. Cedak tok uape wis marah. Waduh. Latihan wadon saharto. Garap lagune cara Cina. Garap sikek. Cara Cina no gunemane piye? Apa nek cik mau kaji kau? Heeh. Bojoku jempo. Oi. Pak bojo jempo. Cuek. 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 Oh, ngono ya. Tuwek. Oh, tuwek. Iya. Oh, mucing cuek wae. Kuwi lek sira dok enom kuwi Pak Giyo kuwi. Mboten payu kok, Mas. Rono tampik rene tampik apa tak sedakohne ya gawe. Weh. Malah dicocok jakoke. Besar ku ki jare ngendikane Pak Ustaz. Iya iya. Barang siapa mencium tangan suami itu pahalane gede to. Heeh. Lah ku rencana arep golek suami sak oke-oke aku. Dadi mencium terus. Untuk pahala sak tuwe nggok ngono serku. Waduh. Ketok ora pake. Ojo.
Ora bareng to. Ya selek ya apa cilik malah enteng gawanane. Weh. Iya, Pak. Heeh, sing ora ora gede kaya lempok iku gogekan ngorok. Pah-pah-pah. Lah aku lak ceklik dicangkek ngenteng. Kok nek kresek ya sape. Demper sampean kini demper tak kira ki malu timbangan bohong lho, Mas. Malah. Kok tak kok ning bakor kaya melu nyemplung kowe iki. Payu loro setengah lho. Payu loro setengah. Aku rong kilo, Tek. Weh. Ya. Syakar pisang hanyalah kunyong cisang. Loh, lelah. Cacing rocong nang-nang. Dangdut ke, Mas. Boleh, kabeh dulung, asli. Oh, dimocong. Asli. Weh. Sigrak ketok nak penabu iku jek bocah-bocah ngene ya. Iya. Ternyata ya betul. Leh, maksud e? Nggih tese nom-nom. Yogane. Mau ki dawuh saka panjenengane Mbak Kasti. Pripun? Pokoke awan iku gendinge sing sigrak-sigrak. Langsung antek ngleter moh. Aja sampe gare karo suki ra ngadeg. Mau antek mau gendinge ngalus kok kaya dhuwit kowe. Mula-mula wegah sing alus. Sokora riso nafal Sokora riso nafal Sigrak karapane. Sigrak kapan-kapan meluneh ya. Nggih nak